Sugeng siang kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinarak ugi sugeng angrahawi pasugatan ingkang sampun sumadya. Minangka pambukaning ngatur adicara langen beksan kawiwitan saking marga agung campur sari tayub puspita laras kebarenga badhe ngungkulaken salah satunggalipun gending ayak-ayak talu minangka pambukaning adicara kawiwitan. Katuran. Ingsun amiwiti muji nyebut nama mring suksma kang paling murah ing donya mangke asring ing akhirat pinduji datan penggal ganjar wong kang welas asih hanyapura wong kang dosa. Nyaman onggu kak gending angleng puspita laras
SSB tegese nyukupi kebutuhane papane berase cukup go kabeh rakyate pamriye ora suwe mure gampang baru gune oke oke rego murah tur laras kahanane ing sajroning mono kukila rame ngoceh kutut jalak jamong manyura kutilang padha kuntule melayang menclok ning ngepang kagirang girang rang rang kutut manggung podhang nembang sesenggaan sautane tetilet ditulit wor wor ketekur ngung bisa gawe gembirane taklah isu saat ini SSB tegese nyukupi kebutuhane papane berase cukup go kabeh rakyate pamriye nora nora suwe mure gampang baru kuning oke oke rego murah tur laras kahanane Puspita laras iki hiburan kang kamari pimpinane gimana kamera? Nun katuraken dhateng Bapak Ibu, toya perundangan para katang sepuh bini sepuh, tokoh seniman senipati, tokoh masyarakat Telogomas juga tokoh budayawan, tokoh adat, jajaran pemerintahan kota adalah pemerintahan desa. Wedaling siang menika sami rawuh wonten salebetipun Trepagung, dalipun Bapak Yogi Gempar sakeluarga. Pramila kita ing mriki segenap para seniman senipati, kanca pramugari Buwarangono minggahi nembang kanca wira pradonga ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh sugeng pinanggih wonten kebiyanipun Taib alam-alang Jawa Timur. Diri karawitan campur sari Puspita laras mijil saking Sida dadi lawang ingkang dipun pangarsani Pak Amari pribadi. Wonten siang menika ngantos magi dalu makarya sesarengan kalian elektronik profesional ARD Audio Sound System
Disoting Tik Production media saking Kayu Kebek Nongko Jajar Pasuruan Jawa Timur. Bapak Yogi sakeluarga pun kaunajat disenggoyong dening distributor bir Tirto Blater ingkang dipun pangersani Cak Ucok Alamsah saking Halo, halo. Halo. Eutering campur sari Puspito Laras didukung Bengdang Tayung Malang Tegar Jawa Timur Indonesia ingkang dipun pangersani Cak Oni Subagio. Hadirin sekalian keperundangan ingkang dan kinurmatan pampungan atur campur sari Puspito Laras mangayu bagya jatipun Bapak Yogi Kembar sakeluarga monggo sareng-sareng sedaya amriksani penampilan sedaya para artis Ibu Warangkono dipun awali show budaya aneka karya Jula Juli. Bapak Ibu hadirin pemirsa yang berbahagia, pada saatnya siang hari ini marilah kita menyaksikan merupakan Pragawati yang pada siang hari pertama Panji Puspito Laras. Tak lupa inilah ada Ceng Ayu dan tak lupa disusul oleh Ceng Kumala dan tak lupa disusul oleh Ceng Adi dan disusul langsung oleh Ceng Puji. Dan tak lupa disusul oleh
Puspita laras iki ngono campur sarine bapak kamari iki pimpinane Bapak Yogi sing duwe gawe ayo didongakno muga panjang umuri muga akeh rejekine Gembili Ploso Timur Jula Juli asli Jawa Timur Pinarae kang sekeca amirengaken kidungan kula Pambagya wilujeng katur dumateng para rawuh kakung miwah putri samya pinarak lenggah ingkang sekeca sami nderekaken kepiaring senilangen beksa Puspita laras campur sarine bapa kamari iku pimpin micil saking dusun Sida dadi kecamatan Lawang kang dipun panggoni namung semanten dulur kidungane kanca kula menawi lepat nyuwun nuwun kawula nuwun kita aturaken dhateng Bapak Ibu toya perundangan ingkang dadi nurmatan. Bojopen para sepuh pini sepuh tokoh seniman Sirwati, tokoh budayawan, tokoh adat, jajaran pemerintahan Desa Telogomas, wedaling siang menika sami rawuh. Wonten sak lebetipun terpagung sasana gelar wonten talipun Bapak Yogi Kembarjala Ibu Sesil sakwarga. Pramila sumuga kita sesarengan muji syukur wonten karsani Gusti Kamo Agung. Awit kita sedaya tasihipun paring kesehatan, kenikmatan dalam seger kewarasan. Saged angrawuhi undanganipun Bapak Yogi Ibu Sesil wedal siang menika tempat merayakan hari hitanan ingkang putra. Keparingan Ananda Muhammad Aditya Putra. Hadirin sekalian sepon undangan kang sang dihormati, sedaya ingkang sami rawuh ingkang utami dipun suni doa restu. Sepindah suprambawa dumateng Bapak Yogi Kembar Ibu Sesil anggenipun kagungan hajat mugi tansah pinanggih rahayu wilujeng kalis ing cambikala.
Ogo kali sumberapa dumateng putra sambutipun hitan benjang nipitatos putra ingkang soleh. Migunani nusa bangsa tumrapipun agami berbakti kepada kedua orang tua berguna bagi nusa bangsa negara maupun agama. Hadirin sekalian, bonjupen Bapak Yogi Kembar kali Ibu Sesil nyuwun pangapunten. Mbok bilanginipun mangayu bagya para undangan ingkang sami rawuh. Nyediakan total kah kirang prasaja jogi penghormatan kirang mirasa. Jajaran Sinoman Briyata agen nguladi mateng panjenengan wonten kelepatan. Bapak Yogi Kembar dalah Ibu Sesil nyuwun sih agunging samudra pangesami. Wusana angin memangil bagya meriakan hari hitanan ingkang putra dipun meriakan pagelaran taib campur sari Puspita Laras. Mijil saking kewasan sida dadi lawang ingkang dipun pangarsani dening Pak Wokamari Wibaji. Kita ing mriki sedaya kanca pramugari 4 bersaudara. Wonten Bapak Suwadi Truk saking Selor Dondau, Mas Felix Chandra saking Telgung adalah Mas Onten Subagyo Mijil saking Gragal Karangposo. Kula piyambak tak Nurali saking Bulukerto Kota Wisata Batu. Minangka ingkang dados sesulipun Bapak Yogi Kembarangipun kagungan hajat mangayu bagya para undangan ingkang sami rawuh. Hadirin sekalian, mengingat kanca pramugari kalau manungsa lumrah sami-sami tamu. Mungkin mbok bilih mangke anggenipun ngaturaken sampur penghormatan kirang nuju prana saderengipun kanca pramugari nyuwun pangapunten dumateng para undangan ingkang sami rawuh. Wasana wanjinipun suka parisuka kawitan. Mangke pambuka penghormatan Sepindah katur mateng Bapak Yogi Kembar Ibu dipundharaken sedaya keluarga besar sami nyengkuyung sebagai tim sukses anggenipun Bapak Yogi kali Ibu Sesil kawon hajat. Busana manawi pambuka sampur penghormatan ingkang badhe dipun aturaken katang kulane Mas Onten Subagyo dalah Mas Felix Chandra kering kepiari Puspita Laras lambang Surabaya utal badhe dipun aturaken nuwun matur bandu.
Manuwun mekaten laung manapi pambuka sabur penghormatan. Kering kebayaring Puspitolar Selambang Surabaya Belandaran Baru. Ingkang dipun aturaken katang kula Mas Onten Subagio dalam Mas Benik Chandra. Salajengipun wancinipun suka parisuka kawitan. Mohon dengan hormat Bapak Yogi dan Ibu Cecil ingkang hamangkugati. Sementara waktu kapur itu mudah ing sasana panggung pagelaran ingkang dipun dampingi Bapak Agus Cuplis, Kang Romo adalah Ibu. Ada Bapak Subianto, keluarga besar dipun darakan Mas Ucok Alamsah. Dialah Bapak Boy Kandil, Bapak R. Suharjo, Bapak Kustono, Pak Bejo Gunung Kawi, Pak Miskan Simpang Mega Mendung Malang dalam Pak Najib, Kang Sirang Kota Wisata Batu. Dipun barengi Bapak Supai adalah Bapak Ambon saking Joso, beserta Ibu Pak Bapak Suwandi Tilun, beserta Ibu Pak Radiono, keluarga Besan, persilakan di panggung pagelaran. Mas Ipan, Mas Handoyo bertanyonya juga, Mas Ambon bertanyonya. Kita pun derakan Bapak Bayek, baik penapi tampak, Hasan Hari, Pak Jamal Dermo, Pak Mulyono Bawang, Pak Minto Rambaan, ugi wonten Bapak Lisno Dermo, wonten Bapak Kasyono Kucing Banjar Tengah. Ugi mentikalan dipun derakan Bapak Peri Gasek Karang Besuki, Bapak Jainul Talun, wonten Bapak Nur Iblis Lesan Puro, wonten Pak Balsem, Khairun, wonten Pak Warto, sebagai ikut mengundang pendamping adalah Bapak Buari Sukanyar, Bapak Heri Sukanyar, Mas Junianto Kluwut, Pak Tukimantu Gunung Kawi, Bapak Sugono Ketel, kawasan Gunung Kawi, Bapak Nugroho. Dari kawasan Boro Urak Pak Gesi, wonten Pak Solikin Bir, wonten Pak Bahok Pamotan, Pak Darsono, kami tua Maduano, wonten Pak Catur, Pak Yaturi, wonten Bapak Suli Ateng, kawasan Berkembang, Bapak Prawito, Sri Mulyo, Bapak Ramu, Serantren, Lemadur Wagir, Pak Riyadi Jaten, oke wonten Bapak Rubianto Saur, dan Pak Markasan saking Kekep. Oke meninggalan dipun derakan Bapak Tunggal Mojokusumo, Pak Chandra Bebek, saking Berjo, Bapak Gandu Karangan, Pak Maat, kawasan Mergosono. Begitu beneran Bapak Kamari Puspitolaras, Lawang, Bapak Haji Sumali, Ki Bapak Prayit Resa Selokerto, adalah Pak Soni Selokerto. Begitu perwakilan dari kawasan Bromo Tengger, wonten Pak Utik, Pak Iknom, Mbok Bilih sampun rawuh persilakan juga. Monggo dulur-dulur sampun kita aturi persilakan. Derakan Bapak Yogi tumujeng sasono gelar. Ugi Bapak Tomo niki saking kawasan Wangkal. Ki wonten Pak Waryaji dalam Bapak Suyoto, keluarga Besan Selorjo Dau. Monggo dulur-dulur sampun kita aturi persilakan menuju ing sasono panggung pagelaran. Ki Mas Ari betai Ibu juga. Untuk Sinoman, pinjam kursi. Tejo, Sulaksono tejane wong anyar katon. Ilang tejane gumleger kari manungsane. Lho iki sapa iki Kang Suwadi? Suwuh Rebdata Pitana. Suwuh iku werdine sirna rep nenggih swasana tentrem data hangesti pitana iku luhur. Sirna kang memala mahanani jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya. Duha wewangson kina gegambaraning pagelaran seni langen beksantayub kawiwitan. Bapak Mistar saking Resap Blitar kasuwun tindak dhateng sasana gelar. Bapak Mistar, monggo. Sisarengan kalian Marga Agung Wira Pradangga saking seni langen beksantayub Puspitolaras ingkang dipun pandegani kalian Bapa Kamari ingkang mijil saking tlatah Sidodadi Nglawang Kadipaten Malang.
Mohon lengser kanca pramugari. Binarung sumananing para pira pradangga ingkang hangayut-ayut swantenipun. Derek Waranggana ingkang dipun sesepuhi kaliyan Nimas Ayu Yati Juliarno miwah Nimas Ayu Puji Lestari. Katon grapyak para Waranggana sumeh meseme tansah hamimbuhi gandes luwes solah bawan lamun to Cinandra. Ical sipating jamla paniyayah suwarga betari saking suwarga loko ingkang tumurun. Prapten ugian ingkang tinuju ingkang hamengku wigati tumuju dhateng sasana gelar pratandha pagelaran seni langen beksan tayub kawiwitan.
Mriki lho, si ombo, si ombo. Tarik. Marang mring Gusti ado suker sakit rahayu sesami bekti sungkem marang Kang Maha Suci kinapulno gegayuanku iki lantarono cegadahar kelawan nidra kula nyuwun marang Kang Maha Kuwasa warga kula tinepena rupita ngelinga ana wong urip amung saderma Gemah ripah Laksinawi Karatora Harja Tukul kang tinando Parijago lambang terang kacang dale pohon hang rembuyung kadang kubis lembayung katon ijo royo-royo dasar banyune tansah ajeng lumintu ilin sanyatani
tansah agung sumbere suwi mahaning ciptaku marang yang maha ibu paringono wahyu mokang bojan kula warga koyo rukun atar warat wiris do Gusti kang mosih mugi kersa pinabolno ngan lelakonku lelakonku jamane nalika ing paulangan aku duwe kanca putri grapya agus lahiran batine sering dolan ning omahku barelune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno merga kelingan ireng manisi
tuan perpisahan dimeksa omong-omong wong tuane tresno ora bisa ilang mergo kelingan ireng moni si Cemanun mekaten long deretan tuan rumah dipun barengi para sepuh bini sepuh keluarga besar pendamping juga para tokoh-tokoh terop Malang Raya sampun rawuh paring pambagyo anggenipun Bapak Yogi adalah Ibu Cecil Kahunat. Dilanjut jajaran keluarga besar